Pasukan TUB tukang usum beras batuk ya ayo deh sok maju kene deh tengah kene deh ayo kalangane dibake ayo mangga nganten Mas Sandra tambahin lho Dik ya wiwitane lungo jejer sabenane saya suwe saben jejer nyekel apane Mas banjur kondo asal tresno caritane wong seneng angane wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong di aku tresno kuwi cupung awakku digawe bingung bange mawar tresnaku wis katon buyar RKN yo wanita ora apa-apa blas susu yo tinimbang lami luwe becik maka TUB tukang usum beras bergoyang wong sedang tunggal sambali iya wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong di aku tresno kuwi larane ati kembang kecupung atiku digawe bingung kembange mawar tresnaku wis katon buyar iku tinimbang rame luwe becik sawerane
loro